pun nggih kula terangaken nggih masalah rububiyah, masalah kepangeranan. Di kita kudu yakin, enul yakin nak wong Kristen kuwi nyembah pangeran nggih. Tiang Yahudi nggih nyembah napa? Pangeran nggih. Tiang-tiang apapun nyembah pangeran. Dan tiap makna nyembah itu pasti secara simbolis nggih, secara simbolis itu ada tempatnya. Misalnya ada yang nyebut itu sinagog utawi niku gereja utawi niku napa nggih wonten mawon guys. Napa pagoda napa-napa mawon pokoke kabeh niku ana tempat ibadah, tempat napa ibadah. Terus ngendikane pangeran niki biasane didamel dalil-dalil tiyang sing radi-radi sekuler. Allah itu akan menolak nggih, membuat keseimbangan satu kekuatan dengan kekuatan yang lain. Umpama ora ana iku malah sistem ibadah kocar-kacir. Terus nah ayat sing umum kan walau la dafu wa inna sab'adhum bi ba'dil la fasadatil napa ardu. Jadi mulane niki ngaji ni rungono tenan nggih. Terus konflik itu barokah. Sing boten barokah nak nganti paten pinaten bigori hakin. Tapi nak tukaran itu barokah. Ora cocok yen napa barokah. Karena misalnya gini nggih, andekan semua toko itu sepakat, itu nanti harganya tinggi semua, korbannya konsumen. Berhubung ora cocok jor-joran rego, akhirnya banyak sing banting nopo? Banting rego. Berhubung ana banting rego terus jor-joran kualitas, sing enak nggih konsumen. Karena banyaknya persaingan itu sing enak nopo? Konsumen. Begitu juga menyangkut sistem sosial. Banyak partai politik sing enak konsumen. Apa meneh nak sing kiai sowan kabeh badhe. Lah nak caleke sito ora entuk sito, lah nak pirang-pirang ndak pirang-pirang. Masyarakat nak caleg sito ora entuk amplop sito. Lah nak papat amplop papat. Tapi yang kok iku mau dosane bodoni wong papat, paham lho kan. Dadi entuk amplop papat tapi bodoni wong papat. Lah nak milih sito berarti bodoni wong telu, paham nggih. Tapi intinya sistem sosial yang variasi itu baik. Malah kula pernah neliti tentang sunnatullah. Ndak ada bangsa terhormat kecuali mbek pangeran diingatkan butuh bangsa sing boten terhormat meskipun menurut pandangan manusia. Ketika Rasulullah didik tiang Mekah supaya sopan karena orang Mekah zaman itu sudah mulai bangga dengan Nabi Ibrahim, sudah mulai agak-agak bener gitu dengan bangga duwe bapak tauhid namine sinten Nabi sinten Ibrahim dielingno. Kowe ku nak ambek amat sing apik mergo ibumu iku amat. Go Nabi Ibrahim niku angsal siti sinten Hajar. Hajar iku napa? Amat. Lha ngono delalah keturutan zaman Rasulullah niku garwane songo iku di antara sing duwe putra iku malah garwa sing Maryah napa? Kiptia. Niku nggih hadiah. Hadiah sange raja Mesir. Dados pangeran ngoten. Kadang wong mulya mbah anake presiden, mbah anake kiai gedhe, mbah pejabat ning Jakarta. Gledhek ku seneng prawan dhuwur gunung. Kadang yo anake bakul sabun, mbah anake bakul mie yo ora roh. Iku pangeran ya. Kowe mbok arani iku kelemahan nggih boten saged, pancen sistem sosial akan diatur sedemikian rupa. Presiden mletene ngono iku butuh suarane ruhin. Nek gak ngono ya ora dadi napa presiden. Dinak wayahe caleg-calegan ngeten iki wong-wong pejabat butuh kiai zuhud jare dongane mandi. Mbok kiai zuhud wae bangun musala butuh proposal. Iku wis pangeran. Dadi mulane ora kena mbok welehno ya ben iku kersane napa pangeran. Mulane sebagian ayat itu luwih jelas oleh nyindir. Wa rafa'a ba'dukum fawqa ba'din darajatil yattakhidhan wa rafa'a ba'duhum fawqa ba'din darajatil yattakhidha ba'duhum ba'dun napa sukhriya. Sukhriya maknane nyek-nyekan, mboten trimo ngatur tapi napa nyek-nyekan. Manusa ora nggon nyek-nyekan. Misalnya sekarang begini. Kamu melihat presiden orang terhormat, menteri orang terhormat, buka lawang era gelem. Tapi nak mbok delok mletene ngono kok mangan dhuwitku. Perkarane mereka digaji dari uang napa? Rakyat. Tapi rakyat mbok arani lebih terhormat timbang menteri apa-apa dilakoni dhewe. Mangane kangelan ruwet. Begitu juga wong mlete-mlete sing dadi pejabat ya kadang kecoba seneng wong wedok sing wong desa. Begitu juga kiai, wong soleh. Wis pangeran, mulane sukhriyan maknane nyek-nyekan.
Mboten trimo pengaturan mboten napa? Sukhriyan. Jadi bahan tertawaan. Sama tak ceritani, saya punya diceritanin orang. Di antara pertimbangan pesawat Boeing bikin pesawat banyak, itu antara yang dihitung tuh ngitung haji. Jadi nggak ada transaksi pesawat terbesar penerbangan kados sistem nopo haji. Jadi kira usah cilik ati, luwung Islam kaji butuh pesawat gaweane Amerika. Ketika kue cilik ati ngono, ternyata orang Amerika gak iso bayangno larise pesawat tanpa nopo, ono nopo haji. Lah sing luwih butuh sapa iki? Sing kaji butuh pesawat. Pesawat operasional nggih butuh konsumen. Rupa-rupane terbanyak nopo? Haji. Kira oleh protes sing ngene iku wis pangeran kersane ngono. Dadi umpama ora ana sistem sing saling membutuhkan, saling salah paham iku malah donya tutup. Mulane wong ku senajan to bener ngendikane Rabi Adawiyah kudu istighfar. Imam Ghazali nak nyontokno ngeten butuh istighfar. Contohnya sederhana. Ana polisi mbek kehakiman iku baru kaya wong konflik. Umpama ora ana maling ya ora ana polisi. Umpama ora ana konflik ya ora ana kehakiman. Di lembaga-lembaga sing terhormat iku barokah sebab sing ora bener, paham gitu. Lah mulane nek sok bener keliru, mulane do kualat dadi pejabat. Dadi perkarane iku kadang lembaga-lembaga terhormat iku berangkat saka sebab sing mboten napa bener. Iku pangeran. Jadi polisi itu dianakno mergo banyak kriminal. Berarti polisi lahir kok kriminal butuh polisi. Lah umpama ora ana kriminal agak butuh polisi. Terus ana tentara, mergo negara iku ana konflik, ana genting rawan diserang negara liya. Terus ana tentara. Barake ana genting, ana wong tok gaji PNS mergo dadi napa? Tentara. Suhaka ada pangeran gawe, melane aja geman tentang pangeran wis keben sing duwe ngature ngono. Wis meneh. Lan nek entuk gaji istighfar, kok kadang dadi sebab sing salah. Ya terusno ya kena kan kiai untuk salam tempel mergo nang bodho. Lah akhire wong pinter kabeh ora entuk napa salam tempel. Lah nek kiai waras nek disalami tempel istighfar mergo rodok musibah paham gitu. Lan kula termasuk syukur. Kula nu dadi kiai sing rapati entuk salam tempel. Mulane ra disyukur kula perkara rapati musibah. Mulane kaya ora usah dadi wong alim-alim tahqiq kemarin entuk salam tempel ngrasa hisab paham gitu. Dadi malah diamalno macam-macam. Iku pangeran gitu. Terus pangeran dampal manusa niku wa rafa'a ba'dhum fawqa ba'din napa darajatil yattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya. Sukhriya iku nggo nyek-nyekan. Lho nggih to, saiki misale sampean hafal Quran larise iku ya mergo wong sugih. Ora iso mbok arani ngapal Quran buta wong sugih. Engko wong sugih lala ditakdir buta tenan. Mbok digo jimat, mbok tabarruk, pokoke buta. Pejabat nggih ngoten nang gerwaya pejabat suwan kiai. Tapi kiai ini bangga ya ora kena. Engko ya dekne sing buta. Jadi berarti butono buta, berarti butono buta. Wae walhasil iku nggih ngoten niku. Tapi umpama tanpa iku dadi hancur. Yo pangeran dadi lahudimat suami wa bi'u wa sholawat wa masajid karufi asmullahi katsira wa la ansurana wa napa mayansur. Mulane zaman Rasulullah sugeng niku nak damel contoh niku kowe mbek pembantu iku apik endi? Jare Nabi, umpama ora ana pembantu kowe ora iso nglakoni penggawean. Cuma wong iku ditakdir pangeran dadi napa pembantu. Mulane kula nate maos tengene hadis syarate sedekah ditampa pangeran niku ana sitok sing mesti ditampa nek kowe iso nglakoni. Kowe ora ngrasa ngekeki wong iku kaya butuhe wong iku ning kowe. Dadi padha. Begitu juga mulang, begitu ya dakwah. Misalnya kula sedekah ning Ruhin 10.000 utawa 100.000. Sing luwih butuh ning dhuwit sapa? Ruhin butuh dhuwit mergo melarat. Oke, butuh dhuwit. Aku butuh ganjaran. Bentuk ganjarane sedekah. Berarti butuh sing nampa. Mestine setiap kowe sedekah ya ngrasa kowe butuh sing sedekah. Iku piye wae ditampa pangeran ngenteni ana sing nampa. Dadi kowe kudu aja di perasaan kowe ngekeki. Nek di perasaan ngekeki kowe kok otoriter ngrasa sok rawan undat-undat, rawan sok berjasa. Padahal kowe ya butuh. Pemene saiki jasana sistem perbankan malah ketok nek wong sedekah ora ana gunane. Artinya ora ana gunane ngeten, kowe nyimpen dhuwit ning BCA sak miliar kan tetep sak miliar. Ning BRI sak miliar. Lah wong sedekah kan lucu ya. Wong undat-undat jan goblok tenan. Lah mboten goblok piye? Ndekne sedekah kan jare ben diwales ning akhirat.
Berarti kan mau koyo kowe ndakok dhuwit ning BCA tabungan kok subuk somben kan? Berarti ke sedekahne rugen 1 juta iki sanggep bae mbok jupuk somben ning putih akhirat. Mau mbok titipno rugen. Ya sudah begitu. Berarti kan gak ono kan faktor amalem ning wong liya kan gak ono kan? Karena kamu yakin tuh kamu ambil di akhirat. Lah sedekah sing wis kelas begini kemungkinan dibatalkan bil manni wal adha sedikit. Kayak kula mulang. Ya wis kok aku bentuk swarga. Ya selesai kan? Tapi nek aku ngerasa berjasa, kepen dihormati, tersinggung macam-macam ruwet. Kula ora sejenis itu, paham. Nauzubillah, kampungan mulang mereka rupet. Dadi bento, nganti dadi napa? Bento. Lah iku latih, ilmu hakikat itu dilatih. Nanti lama-lama baik. Sampean ngaji juga gitu, ora usah ngrasa piye ngaji, ditulis pangeran ya sudah. Paham ya? Niku asli dasar hukum. Terus ngendikane pangeran nak gawe salah iku terus barokah. Arti sing wayu-wayu niku iku sebagian untuk duwe kok iklan sampo. Iklan sampo ana sampo barokah kudu, paham ya? Umpama pangeran gak gawe ketombe iku ora ana pabrik sampo. Ora ana karyawan. Lah iya mletene ngono rezekine kok barokah napa kudu, paham? Iku pangeran. Jane nggih tontonan, iku pangeran kira oleh protes. Jadi mulane ngendika Nabi wong nak mulya nemen-nemen eling hampir semua asbabur rizki iku sangka masalah-masalah kesalahan. Iku sebagai pangeran ngenyek manusa nak kowe trimo ngono. Mulane Sayyidina Ali nyontokno beberapa inane manusa iku kowe nak salat iku ora oleh ana najis. Dadi nak kena telek diumbah, nak klambine najis diumbah. Tapi duwe pertontonan sing naif, rupa-rupane tiap wong salat itu mesti nggo wetenge. Wetenge ana taeke. Di wong ngalor ngidul nggo WC. Dadi kena eling ngono mulyane ning ndi? Wis diarani wajib suci tapi tetep glethek nggawa WC. Iku pangeran. Dadi wong nak mulya nak mlete kok eling mafi ma'iddatika. Lan ketika Sayyidina Ali wong nak mlete mbok eling sing digawa iku apa? Maksude WC niku sing digawa napa ngalor gitu. Dieling-eling ya. Terus niki ngaji ben sampean roh. Dadi konflik-konflik niku asal tidak sampai maksiat kados saling bunuh itu baik. Ketatanan sosial ini bergantung mereka harus saling beda. Kalau nanti mau riwayat teng sebuah kitab, kalau yakin hadis itu tidak dhaif. La tazalu ummati fi khairin ma tabayanu. Umatku ini akan selalu baik kalau mereka itu beda. Ini kalau mereka itu mau nopo beda, tapi jangan dipaksakan beda lah. Ya kalau mereka itu mau beda. Tapi kalau mereka sepakat malah tidak nopo baik. Karena dalam banyak kebaikan ini pancen butuh macam-macam. Misalnya tiang iktikaf kabeh ning masjid, ora ana wong ning perapatan, ana kecelakaan sing nulung sapa? Nek ana kesasar sing ditakoki sapa? Misalnya wong kabeh seneng ning masjid, lah terus keluargane sing ngurusi sapa? Tapi kabeh ning omah sing ngurusi masjid sapa? Wis ada di semua sistem fardhu kifayah itu. Mulane fardhu kifayah cara fikih ana salat mati yang ana sing nyolati sitok loro ya wis, liyane ben ning omah. Nah Imam Syafi'i ngendikan aja geman ulama men tekone salat jenazah, nek ora teko ae. Nggo nunjukno nek iku ora wajib. Tapi nek kene rawani kan darani sombong. Ya perkara ini tadi, sekali sepakat semua, wong sak desa salat jenazah omah kosong, nek ana maling tanggung jawab sapa? Mulane terus fikih damel kesimpulan ciri utama fardhu napa nek ana sing nglakoni wis cukup, liyane napa gugur. Mergo kuwatir bahaya nek semuanya melakukan hal itu. Paham ya, terus saniki mulai dilatih menerima perbedaan-perbedaan. Terus umpama manusa ora saling beda, malah sistem ibadah napa hancur. Lahudimat suamiu wa biya'u wa sholawatu wa masajidu napa yuzkaru fiha ismullahi katsiran wa la yansurunna wa napa mayansur. Niku wis kersane pangeran. Terus nomor kali ayat alladzina immakkannahum fil ardi aqamus shalat wa atawuz zakah. Ciri utama tiang saya itu kalau sudah diberi kekuasaan, diberi kesempatan baik, niku mereka mendirikan sholat, melakukan zakat. Terus wa amaru bil ma'ruf wa nahu 'anil munkar.
mau melakukan perintah bil ma'ruf wa nahi 'anil munkar. Lah ini yang agak sensitif kula terangno nggih masalah amar ma'ruf nahi munkar. Niki dawuh Ibnu Khaldun nggih, kula kutip. Biar sampean enggak jadi ekstremis tapi ya juga tidak jadi pemalas. Ngeten nggih masalah amar ma'ruf nahi munkar. Amrun itu maknane urusan nggih. Amrun maknane apa? Urusan. Manhiyun mungkar maknane aneh. Jadi mungkar maknane apa? Aneh. Mulane darani ma'ruf dikenal nggih. Ma'ruf maknane apa? Dikenal. Mungkar maknane aneh. Iki rungokno tenan nggih. Kula baleni malih nggih. Kaya wong dikeloni ra bojone kan aneh, wong ra bojone kok ngeloni, berarti mungkar. Wong ngeloni bojone wajar, dikeloni bojone dhewe. Wong nganggo sepeda motore dhewe wajar, ma'ruf. Wae wong kok dienggo tanpa pamit dijupuk, aneh, napa? Mungkar. Sebab itu ma'ruf dan mungkar itu aslinya enggak butuh syariat, mau butuh fitrah manusia. Nah, kata Ibnu Khaldun, sebetulnya nahi mungkar itu tidak kok kamu ketemu orang maksiat terus kamu paksa, kamu jangan melakukan itu. Itu tidak harus begitu. Bisa surahnya itu intiha anil mungkar. Misalnya begini nih yang dicontohkan ya. Ini kalau kutip dulu ya hadis ini. Mar'a minkum mungkaron falyughayyirhu biyadihi fa illam yastati fa bilisanihi fa illam yastati fa biqalbihi. Terus wa dzalika ataful iman. Begini cara gambarkan. Dulu itu pernah ada kelompok ekstremis di mana dia itu minoritas sekali melawan dinasti yang kuat. Zaman pemerintahan Abbasiyah, Fatimiyah macam-macam. Akhirnya dihukum gantung. Walhasil akhirnya mati sia-sia. Karena dia tanpa kekuatan mau merubah apa? Mau merubah apa? Kemungkaran. Walhasil terus banyak ulama yang menemukan hadis ma ba'asallahu nabiyyan illa fi mana'atin min qaumi. Niki rungokno tenan ya. Dan saya tidak main-main dengan fatwa ini. Allah tidak pernah ngutus Nabi kecuali dari kelompok keluarga terhormat untuk menghadap, untuk cara saniki untuk supaya melindungi dari kekerasan sosial. Saya beri contoh gini, rungokno tenan nggih ben sampean ora sok pribadi. Kanjeng Nabi ku rak mangkelno cara wong kafir Mekah, tapi ora dipateni, bahkan enggak pernah dilukai. Mergo Nabi saking suku napa? Quraisy. Sementara sahabatnya karena wong biasa, Bilal disiksa, Ammar disiksa, Yasir disiksa. Tapi Kanjeng Nabi mboten. Mergo napa? Dari keluarga napa terhormat. Padahal wong Quraisy gak seneng blas mbek Nabi. Nabi Syuaib nggih ngoten. Nabi Syuaib itu kaum merah seneng, tapi ora disiksa. Perkarane cara sakniki Gus utawa ningrat. Sampai kaumnya nak muni, ya Syuaib, andekan saya tidak mempertimbangkan keluarga Anda, pasti Anda sudah saya siksa. Walau la rohtuka la rojamnaka, wama anta alaina bi'aziz. Walau la rohtuka, umpama ora kelompokem, kowe ora keluarga ningrat, wis tak siksa. Wama anta alaina bi'aziz, kamu itu tidak siapa-siapa. Lalu Nabi Syuaib jawab, qala arohti a'azzu alaikum minallah. Faham ini rungokno tenan. Nah, kalau begitu berarti amar ma'ruf nahi mungkar itu bergantung asobiyah, bergantung satu kekuatan, imma kekuatan legal politik, wa imma kekuatan sistem keluarga maupun sistem nopo sosial. Kalau ndak kamu akan sia-sia. Karena ndak ada nabi diutus kecuali dari kalangan nopo terhormat. Supaya masa-masa dakwah disalahfahami itu enggak sampai dibunuh. Gini wow kasus Nabi Syuaib kaumnya nopo? Kalau napa jenenge walau la rohtuka la rojam naka wa ma anta alaina bi'aziz. Qala ya qaumi arohti a'azzu alaikum minallah wattakhadhtumuhu wara'akum napa dziriya. Terus saiki Nabi sinten niku Saleh. Nabi Saleh juga begitu. Nabi Saleh itu orang terhormat sehingga kaumnya bilang qalu ya Salihu qad kunta fina marjuwan qabla hadza. Marjuwan kamu ini jadi harapan kita. Kenapa kamu sekarang aneh-aneh? Dan ini gue pengetahuan gitu. Kalau begitu, terus fatwanya Imam Ghazali, ben sampean ora sidik-sidik muni amar ma'ruf nahi mungkar. Terus Imam Ghazali berfatwa, la budda min rajulin min malin au adna jahin yutahassanu bihi dinu. Niki radi nyinggung santri sing nemen melarat paham, tapi gak apa-apa iki hukum. Mboten apa-apa nak menawa barokah ngaji niki sing melarat nemen-nemen dadi mboten sida paham nggih niki mergo barokah fatwa niki.
seharusnya orang yang memegang agama itu punya adna malin, ya punya apa? Adna malin, harta minimal. Au adna jahin, utawa punya status sosial minimal. Yutahassanu bihi min dini, supaya dia bisa membentengi agamanya. Saiki bayangno misale, kowe ku melarat buruwe wong kafir sing anti Islam. Rungokno nggih, kowe melarat buruwe wong kafir sing anti Islam. Di sistem politik negara yang anti-Islam, kowe iso mbayangno nglakoni salat. Mboten saged kan? Bagaimanapun kita nyaman salat di Indonesia mergo pejabat salat. Kita ya ora buruwe wong kafir sing nglarang salat. Artinya kita sekarang salat nyaman barokah adnal mal, ada sistem sosial, adnal jah, sistem apa saja sing menopang salat itu enggak dianggap masalah. Lah saiki suratul masalah iso mbok walik, jajal ae saiki kowe urip ning Timor Leste misal. Duwe majikan sing nganggep salat itu masalah. Ada sistem negara misalnya yang nganggep salat itu masalah. Kamu kangelan kan salat. Ya memang kalau ketika kita dewa-dewa no fakir, zuhud, enak, tanpa hisab ini seakan-akan kita seneng fakir, mergo bebas hisab. Nah, tapi nak delok randi kekuatan bergening ambek non muslim terus gawe salat kangelan. Lho nggih to, misale sampean buruh ning Jakarta. Posisi buruh, majikan ra salat kon nyupiri, wae salat ra mandeg piye apa. Nah, tapi nak kowe sing majikan buruh ra salat, wae mandeg kowe salat. Ayo malah salat, anutlah ra paham lah wis makmum. Gak tak pecat, selesai kan? Oh, tetap gara-gara melarat itu tetap raiso akomus sholat. Nah, mulane ngaji ku sing imbang ya, ojo pengagum kemiskinan. Melarat itu rasa mbok kagum-kagum biasa ae. Tapi ojo mbok gedhingi dosa kowe. Kuwalat wong melarat napa? Gedhe wong melarat apa? Dosa. Tapi ojo dukung, maksudnya wis ora usah didukung wis akeh malah menapa? Mbok dukung. Wah, malah parah, malah napa? Parah. Lah amar ma'ruf nahi mungkar itu syarat utama tadi ada adna malin nggih, ada adna napa? Jahin untuk yutahasson. Buktine semua nabi itu punya kekuatan sing dadekno enggak tersiksa. Ini ku ma ba'atsallahu nabiyan illa fi mana'atin min qaumi. Allah tidak pernah ngutus nabi kecuali dari kasta tertinggi. Ya tujuannya wow, ada sistem sosial yang menjaga. Lucu kan, wong Quraisy gudinge ngono mbek Kanjeng Nabi, tapi ora tau mateni mergo sungkan Abu Thalib. Sungkan sinten? Abu Thalib. Sayyid Abbas urung Islam, tapi nak Nabi dipateni ya ora trimo. Sampai Darunat Nadwa kebingungan carane mateni Muhammad tu piye, ndekne keluarga napa Quraisy. Sampai ono iblis mendo-mendo wong ngene ae tiap desa ngirimno satu pemuda. Engko ben dame Muhammad berceceran, pe nuntut sapa ndek nek sing mateni tiap desa duwe utusan sing mate kangelan. Mergo Nabi diutus fi manaatin mingkau. Nah, ketika Nabi pindah teng Madinah niku asline nggih mboten wong asing-asing amat. Mergo tiyang Yasrib niku wonten suku besar jenenge Bani Najjar napa? Bani Najjar. Bani Najjar niku keluarga besar Nabi saking Sayyidah Aminah. Mulane teng berjanji diterangno ketika Sayyid Abdul Gerah niku mergo nilii keluargane mim Bani Najjar. Paham ya? Jadi intinya ya gadah manaatin min qaumi. Ngene niku Bani napa? Bani Najjar. Jadi napa jenenge sebut ini wa makatha fihim syahron yu'anu nasukmahu wasakwa. Niku suku napa Bani Najjar, akhwalihi min Bani napa Najjar. Dadi eling-eling. Dadi mboten saged. Mane sampean ya ora usah protes, kadang-kadang kena apa wong alim-alim ya rontok-rontok Gus, rontok-rontok mulya karepe ben rapati repot nemen-nemen. Misalnya kayak wong alim terus wong biasa total wino terus kon bubut ruhin. Nah, wae mulang wae kon apa? Bubut. Ayo repot. Dadi Gus pangeran ape ora ngono ora tiga aja. Tadi paham gitu, terus kula suwun ini fatwa resmi secara ilmiah. Jadi amar ma'ruf nahi mungkar dibutuhno adna jahin wa adna napa malin. Sebab itu mulai riyen agama ini butuh syaukah, butuh kekuasaan. Nah, ketika butuh syaukah itu terus wong nafsiri macam-macam. Ono sing menganggap itu partai politik sehingga mereka mendewa-dewakan partai politik. Ono sing menganggap itu uang sehingga harus orang Islam harus kaya.
Ada mengatakan itu ilmu semacam-macam. Sing bener nggih semuanya itu memberi napa kontribusi. Kita harus enggak usah munafik lah. Dulu yang bisa ngusir pasukan salib ya sistem negara, karena saat itu Salahuddin Al-Ayyubi termasuk panglima perang. Sing iso ngusir pasukan salib itu termasuk napa? Sistem negara. Tapi kita percaya sistem negara nggih repot. Nyatanya orang-orang Islam yang minoritas di negara-negara barat karena sistem sosialnya baik, perilakunya baik, menjadi menarik, akhirnya juga bisa mengislamkan orang banyak. Seperti Islam Gujarat, Punjab, ke Aceh. Mereka hanya pedagang, sistem sosialnya baik, tahu-tahu menarik. Walhasil orang Aceh banyak sing nopo Islam. Terus sampai Wali Songo itu tidak mengandalkan negara, mengandalkan sistem nopo sosial, terus macam-macam. Tapi intinya butuh adna jahil, wa adna nopo malin. Artinya kalau Islam pertama masuk Indonesia itu wong sugih ta wong melarat. Ya wong sugih, wong pedagang lintas negara, pedagang biteng ngrang arah kene iso lintas apa negara. Wong iso pedagang lintas negara India Aceh iku. Ora cukup ora pedagang biteng nggo balik tok wis. Entar. Paham gitu terus niki nggo peringatan dadi lha itu sing jenenge tamkin. Lah iku maknane tamkin. Ini terus kembali ke ayat ini. Lah ngono iku jenenge maknane tamkin. Tamkin itu kekuasaan. Makana yumakkinu tamkinan wis tetek. Lah tetek iku butuh adna malin wa adna napa jahin. Syukur-syukur maksimal tapi minimal napa adna, minimal napa adna. Nggih contoh paling gampang ngeten nggih. Ini misalnya waya pemilu nggih. Kula pernah ditanya sama seorang kiai, "Gus, Partai Islam andekan bersatu kan tetap kalah sama Partai Nasional karena yang menarik itu Partai Nasional. Misalnya, itu apa kita wajib bela Partai Islam apa enggak? Jawaban kula sederhana, saya ini tidak orang politik tapi nak kon cerita hukum iso. Wis bakas hukum Gus secara hukumnya piye? Ya hukumnya nak ra setuju ngetokno ra setuju nih. Misalnya begini, Partai Nasionalis itu didukung 80%, menang. Partai Islam 20% mesti kalah. Kamu jangan karena putus asa bilang, ya sudah kalau ditimbang mesti kalah ya tak kayak no Partai Nasionalis misalnya. Berarti nanti Partai Nasionalis malah besar kepala karena merasa bangsa Indonesia 100% dukung dia kan. Tapi kalau yang Partai Islam tetap ngetokno Islami kan dia sadar ketika menang pun sadar ada 20% yang nggak milih dia. Paham ya? Nah kadang uang cara berpikir gak ngono, was timbang didukung kalah menisan. Ya menisan numpang wong liya, mestinya ndak begitu cara berpikir. Mergo kok gak ono adna jahin. Nyatane gara-gara untuk suara 5%, 6% ya nyatane sing lamar isih akeh. Senajan akhire dadi bulet lah kan sing lamar ya akeh. Ya barokah entuk kan ono adna jahin kan. Lha umpama 0% kan gak ono sing lamar, mergo gak ono adna napa? Jahin. Ya cara cawe wedok ono ayune lha kok ono sing lamar, salah ayune blas kan repot kan. Lha iku hebate ulama-ulama riyen terus menjaga agama ini butuh adna jahin wa adna napa malin. Lah adna malin itu kuwatire nggih kados sing dialami wau kanca kula wau nganti ngalami kadal fakru ayakuna kufron. Ya misale ke nyupiri wong fasik terus kon ngetero ning nggon maksiat, misale ki apal Quran to iso maca Fathul Qorib. Piye ki hukume? Nulung maksiat. Tapi nek aku ora tak turuti dipecat. Bojoku ora mangan yo maksiat. Bareng golek kanca ruhin padha mlarate, maksiat kae kan. Ruwet kan? Lha iku gara-gara apa? Gara-gara fakir kan? Lha iku maksudnya Nabi kadang dawuh kadal fakru ayakuna kufra. Tentu ya konteksnya tidak selalu, tapi memang ada suratul masalah, ada bentuk kasuistik yang memang ekstrim kan, napa? Ekstrim. Mulane riyen pas ana kecelakaan teng Jakarta, anake menteri nabrak wong mati. Bariku anake artis nabrak wong napa? Mati. Lala pas niku wonten kundangan kenduren teng kampung kula, iki tiyang kathah. Walimatul tasmiyah. Kula kan terkenal ora tau pidato, wis masyhur. Tapi wong niku waliman terus. Ya wong cangkem dol wae. Wah, gara-gara sugih lho Gus. Muga ora sugih agak ngarah nabrak wong. Lah, perkarane apa? Lah ora dhe mobil kok nabrak apa? Dadi gara-gara sugih akhirnya nabrak wong ya. Mergo duwe napa mobil. Ngomong, lah supir-supir sing kere-kere tenggane nabrak wong. Ora melu duwe tapi gara-gara supir nabrak wong. Lah iku tangga-tangga sing nabrak wong di penjara, iku melarat iku. Lah ya iku melarat. Gara-gara melarat dadi supir buruh, akhirnya nabrak wong. Akhirnya kula terpaksa
Mau kan Sohibul Bait nganggon kula pidato. Ya aku gelem tapi ben nerangno iki tok. Ngeten, manusa niku teorine mesti salah. Nak separo. Maksudnya piye Gus? Ngeten. Nak sing nabrak iku anak wong sugih, gara-gara sugih wong iku nabrak. Engkau gara-gara di duit wong iku selingkuh. Ketika rame-ramenya banyak tokoh yang punya babon nganti 40, orang bilang gara-gara sugih selingkuh, gara-gara sugih main perempuan. Tapi lucu kan, manusia iso mbok walik kan. Engko nek ana wong melarat dadi lonte, gara-gara butuh ekonomi dadi lonte. Lha sing bener iku ndi? Lha iya kan? Lonte-lonte kalau kamu tanya sebagian alasannya karena apa? Ekonomi. Tapi kok wong-wong sugih sing ngrentengi wedokan gara-gara kelar ngrentengi duwe ekonomi. Lha kok lha sing bener endi? Lah itu teori. Terus kalau takut, lah sing bener putih kok. Lah aku kiai, sing bener hidayat, ora hidayat tau bener. Nak sing untuk hidayat gak maksiat, sing untuk hidayat cangkemmu lho kok terus menang-menangan ya ora ngono. Artinya kalau teorinya manusia pasti salah kan? Kowe muni kergo sugih dibatalkan teori nek ana lonte melarat alasane ekonomi. Lah kuwatir kula sampean ngaji itu ndak memahami itu. Lane kula nganti nerangno detail masalah teori ini Ibnu Khaldun Imam Ghazali itu tadi alladzina immakkannahum fil ardi aqamus shalat. Dikai kesempatan iku nglakoni salat. Lah kesempatan yo macam-macam. Nisbate buruh ambek majikan, luwih di kesempatan di salat. Luwih di kesempatan majikan. Berarti nek iso wong Islam aja dadi buruh wong ora salat. Karena kowe nak buruh wong ora salat mengancam potensi salat Anda. Paham gitu. Jadi wahakada, pokoknya al-wasail fi hukmil maqasid. Cara teori usul fikih al-wasail fi hukmil maqasid. Dieling-eling ya terus kula fatwa tenan teng mriki pokoke sing wis biasa melarat berlebihan saiki ora usah napa berlebihan, melarat sing biasa-biasa wae, paham ya sing biasa wae. Karena menurut teori amar ma'ruf nahi mungkar itu bahaya sekali dalam konteks ana hegemoni, ana teori macam-macam eksploitasi itu bahaya sekali bagi kaum lemah. Ya, makanya kita kepengen makan nahum fil ardi tapi langsung aqamus sholat wa atawus zakat terus wa amaru fil ma'ruf wa nahu napa anil munkar. Eling-eling lha iku syaratnya kudu napa wonten adnal jah ambek adnal mal. Ya wonten adnal jah ambek napa adnal. Kula ngrasakno nggih Arab Saudi nih. Arab Saudi ku ra iso politik. Tapi Amerika ra iso bayangno urip tanpa Arab Saudi ndi minyak sak monaki. Boeing ra iso bayangno ora ana musim haji be umroh. Pesawatnya sing nganggo sapa? Dadi wan artine kan duwe bergaene kan gara-gara barokah sugih. Barokah napa? Sugih. Kalau nate delok film barat oleh ku guyu ra barbar. Film Kiamat 2012. Oleh ku guyu ra barbar. Kula kan ambek ngenteni kiamat, nak menawa kiamat tenan dadi sering di SMS kanca-kanca sing nggih padha kene ambek kula biasa guyon. Gus ngentosi kiamat teng pundi sing Kiamat 2012. Tandeni ning omah. Monggo Gus ndani bareng-bareng teng mriki. Walhasil kula delok film kan dipersiapkan ngapal sing bebas napa kiamat. Ada pakar apa, pakar kimia apa, pakar fisika apa, pakar iku mlebu. Bariku ahli apa mlebu, ahli listrik. Terakhir wong ngarep utak-utuk mlebu. Ditakoki mbek, "Lha iku ahli apa?" Iku ora usah ahli apa-apa, iku sing biayai. Ternyata di barat tuh gambaran wong Arab itu tukang nopo biayai. Dadi sing Arab teko mau utak-utuk tok. Wong do takok, "Lah itu ahli apa?" Itu ndak perlu ahli apa-apa, itu yang biayai. Tadi gambaran wong Arab itu loh ternyata yang dunia nyata itu ada. Ketika direktur Boeing ditanya kenapa sering bikin jet pribadi, yang beli siapa? Nyediain orang Arab. Nyediain apa? Orang Arab. Gak melete tapi. Iya di Jeddah itu ada bandara pribadi, bandara haji, bandara King Abdul Aziz, bandara jet pribadi. Saking akeh wong di jet pribadi. Mangkene wong Pak pesawat itu melete ora karuan. Lu barokah iku wong Arab dihormati. Temu di Eropa. Ya wong Arab ora perlu iso bal-balan. Sulaiman Al-Fahim cukup tuku Manchester City selesai wis. Lah opo? Dadi pelatih buro, dadi bintang ngene apa? Buro. Aku sing duwe napa? Wong Arab. Dadi kula nu maca ngoten mok iya bener alladzina immakkannahum. Saiki Sulaiman Al-Fahim be salat Manchester City perlu pamit ta ora? Gak perlu pamit wong sing duwe. Jajal dia misalnya tukang sapu, apa sholat tak? Pamit kan? Berhubung sing duwe,
Menawa malah sing ora salat-salat, tatakno sajadah iki aku wis salat. Lah iku jenenge wis makan nahum napa? Fil ardi. Ya mulane aja geman gedeng wong sugih nemen-nemen ya aja geman, gedeng melarat nemen-nemen aja geman. Iki fatwa ilmiah. Terus sampean kudu mikir dadi makanna. Dadi maknane tamkin iku cara Imam Ghazali, cara Ibnu Khaldun apa? Adna malin wa adna napa? Jahil. Yang untuk mengawal agama. Ya, tapi wow, kalau dalam sistem global, kowe nganggo teori napa wala tasubbul ladzina yad'una min dunillahi fayasubbuha aduwam bighairi ilm. Jadi kayak jogeman ngerusak tempat ibadah wong liya, jangan-jangan saudara kita yang minoritas di negara lain jadi korban sasaran. Nak niatem ngono iku toleransi yang baik. Nak niatem ngono, kaya kowe ra misoi pangerane wong kafir, kuwatir ya Allah. So, ya akhirnya Kanjeng Nabi itu amat lereni iku. Pertama dikongkon nanti sempat jadi syariat itu. Jebule akibatnya pangeran apa? Dipisoi. Dadi korban. Mulane penting nasa mansuh ya penting. Nyatane kejadiannya malah karu-karuan napa? Mboten karu-karuan. Wa iyyukadzibuka faqad kadzdzabat qablahum qaumun nuh wa 'ad wa thamud wa qaum Ibrahim wa qaum Lut. Afalam yasiru fil ardi. Afalam yasiru ana ta ora padha mlaku sapa kafir Mekah kufaru Makkah fil ardi ing dalam bumi. Adakah mereka ndak jalan-jalan? Maksudnya jalan-jalan iktibar. Fatakuna mongko dadi sebabe ana iku lahum kedhe kufar apa kulubun pira-pira ati. Yaqiluna kang iso mikir sapa kufar biha lan kulub. Ma ing perkara nazala kang tumurun apa ma bil mukadzibina lan pira-pira wong sing mendustakan qablahum sedurunge kafir Mekah. Au adzanun to dadi duwe kuping ya sama ora kang iso krungu sapa kufar biya klan adzan ben rapati budhek nemen-nemen mergo roh tema dunia roh donya ai ikhbarohum utawa akhbarohum tegese pira-pira kabare kufar bil ihlaki lan den rusak wa kharabid diari lan rusai omah faya tabiru moko dadi itibar sapa kafir Mekah fa innal qissah kejadiane ngene ayo qissah ta tegese kejadiane ngene nganti wong kafir ra iso mikir kejadiane ngene la takma ora picek apa al-absaru pira-pira pandangan mata walakin takma tetapi ini picek apa al-qulubu ati alati kang fisuduri kang dalam ati wong kafir iku mripate ora picek tapi atine picek wa yastajiluna kalan padha kesusu mempersegerakan sapa kufar kang sira bil adab iklan terjadine siksa to wala yukhifalan ora bakal nyulayani sapa Allah wa'dahu ing janjine Allah bi inzalil adabi kelawan nurono siksa fa anjazahu mongko nurono sapa Allah ing azab yauma badrin ing dalam perang Badar. Wa inna yauman lan sak temene sedina inda rabbika munggu pangeran sira min ayamil akhirati sang pira-pira dina akhirat bisa babil azab iklan sebab anane siksa ka alfi sanatin. Iku padha karo 1000 taun mimma sangi hitungan tauduna kang ngitung sira kabeh bita iklan taudun wal ya ilan ya mimma yaudun fid dunya ing dalam dunya. Wa ka'ayyin min qaryatin pirang-pirang desa amla itu kang ngembarno ingsun lah maring Korea. Wa ya halate Korea ku zalimatun iku zalim. Akeh perkampungan sing tak mbarno padahal zalim, tapi sekali tak jupuk summa akhadtuha. Mongko nuli ngalap ingsun ha ing Korea ai al muradu kang dengarno iku ahli penduduk Korea. Wa ila jalan maring ingsun sarasan al masiru tai bali ai marjiu tegese nggon bali. Kul ngucap sira Muhammad ya Yohanes eling-eling manusa ahla Makkah ta tegese penduduk Mekah zaman iku innama ana angin muslimin ingsun aku maring sira kabeh nadhirun iku wong sing ngekeki peringatan mubinun kang jelas bayunul ingdzari tegese banget oleh ngekeki peringatan wa ana ingsun basyirun ngekeki berita gembira lil mukminina kedhe pira-pira mukmin faladina mongko te wong akeh amal kang padha iman sapa ladina wa amil lan nglakoni sapa ladina sholihati ngamal saleh iku lahum tetep kediladina maghfiratun dari pengapuranan minadzunubi sing pira-pira dosa wariskun dan rezeki karimun kang mulya wa rizqun karim al jannatu swarga waladina te wong akeh sak kang tumandang sapa ladina fi ayatina ing pira-pira ayat ingsun ayat Qur'an iki Quran oleh tumandang fi ibtaliha kelawan batalno ayat mu'ajjizina kang ngapesno kabeh. Nah, kira kita mu'ajjizina kang gawe apesan kabeh. Man ing wong adba kang anut sapa man to itaba kang anut sapa man anabi ing Kanjeng Nabi ayun sibunahum. Utawa yan sibunahum tegese nisbatna sapa ngakeh hum ing man itaba nabi ilal atsi maring apes. Wa yathabitunahum lan padha ngekeki apa nggih nglemahno ngoten nggih nglemahno sapa kufar ing ashaban nabi anil imani sang iman muqaddirina tegese ngira-ngira ana sapa ngake azana ing apes kita anhum saking kabeh
Wa fi qiraatin mu'ajizina musabiqina tegese sondisi kabeh lan ora ing kita. Ya dzununa tegese nyangka sapa kufar ayu fawituna yen to ngepotno sapa kufar ing kita diingkarihim sebab ingkari kufar alba sa ing tangi sangka kubur wal iqbal lan siksa. Ulai kau te mengkono-mengkono kabeh iku ashabil jahim iku penduduk neraka jahim ainari tegese penduduk neraka. Niki kula terangno nggih masalah istilah pangeran nggih. Falladzina amanu napa wa amilus sholihat. Terus wonten sa'au fi ayatina mu'ajizina napa mu'ajizina. Ngaten kula terangaken nggih. Kena apa Quran niku dianggap mukjizat paling dhuwur nggih. Kula niku ngrasakno tenan nggih. Dawe ulama niku mudah difahami, tapi nak mbok angen-angen. Terus koyok kadang iku ana konteks sing gak pas. Niki rungokno aja salah paham nggih. Kula nu pun neliti min awalihi hatta akhirihi. Di pangeran nak dawuh rak datar. Pokoke wong iman lan nglakoni ngamal saleh iku swarga. Nak wong elek lan nglakoni kekafiran napa neraka. Itu beda mek dawuh ulama. Ulama iku ana provokasine. Wong nak minum arak iku salate ra ditampa 40 dina. Wong salat ngethuk kaya apa, tapi nak ngrasani wong tetep neraka. Pokoke nak dawuh iku ekstrim-ekstriman. Dadi nak sedekah kaya apa nak diudat-udat ora ono napa ganjaran. Itu beda dengan istilah Quran. Lah Rasulullah itu kadang pakai istilahnya Quran, kadang pakai istilahnya ulama. Maksudnya istilah-istilah yang dipakai basyariah. Itu ada seorang ulama yang meneliti itu. Ternyata memang tetap kualitas dawe Allah sing netral itu lebih serius dalam konteks real. Niki ruwono aja salah paham nggih. Lebih serius dalam konteks napa? Real. Misalnya begini. Ana wong bar mabuk, bar zina, bar korupsi, bar judi. Wis pokoke kabeh elek dilakoni. Bariku terus mulai. Bareng mulai ana cah cilik ditabrak mobil dislametno. Kira-kira keluargane iku matur nuwun ta ora? Mboten fair menjawab. Matur nuwun kan? Matur nuwun. Kamu kan enggak dalam teori nyata kan enggak ada syarat yang oleh nulung cah cilik sing abi ditabrak mobil syarate wonge salat, wonge ora tau zina, ora tau korupsi, ora tau mabuk. Kalau fikih itu pasti begitu, syarat melakukan kebaikan itu pasti syaratnya banyak. Padahal sing disyaratake ora nepaki kejadian iku. Sing ana tepi syarat nepaki. Lah itu kata ulama, iku sirine Quran iku nak ngendikan datar, jagani kejadian ngono iku. Lha ngono iku delalah tenan tau kejadian. Ngene wau. Ana lonte mumisah iku lonte. Mulai bar kerja, ya kerjane lonte maksudnya. Lha iku delalah ro asu ora kucing. Contone iku asu nek hadis iku. Mboten sing nate ngaji, contone asu napa kucing hadis? Asu kan. Ana asu ngeleti lemah. Pikir ini. Saakene cah, jenenge lonte agak priayi, medhun ning sumur. Dijupukno banyu nganggo sepatu butin. Ya cara santriwati malah ra iso medhun sumur to. Barokah lonte ku malah pinter medhun apa? Sumur. Terus diombekno. Mboten iki cerita, diombekno pangeran matur nuwun mergo kewane. Lho asu ra ya hamba Allah. Diparingi tobat dadi sholihah. Ya wis dadi wong saleh. Ndak artinya kan pangeran nak ngendikan kan wong iman be amal saleh iku ganjaran. Kadang amal saleh iku tumibane ning wong elek. Tapi nak ulama mesti ana provokasine. Apa gunane ngamal saleh nak kelakuane ngene-ngene pokoke wis bombardir lah gampangane wis wong diteror tok. Apa gunane ngamal nak ora ikhlas, apa gunane repot pokoke dadi mulane ulama iku medeni paham nggih mulane. Lare bapak riyen nak guyon. Ulama tak angen-angen menungso. Aku saiki sanut Quran lah. Lah sebuti mboten anut ulama. Tak angen-angen niku padha ulamake wae kok tambah repot. Memang itu nyata. Sedekah nggih ngoten. Sedekah sing ditampa Allah rak sing niate bener. Paham cara teori ulama. Sing niate bener, sing disedekahno dhuwit halal. Wis pokoke syaraté ruwet. Halal bener ruwet pokoke walhasil ruwet. Tapi pangeran dawuh sedekah ya pokoke sedekah. Ya tenan. Ono kadang kejadian ku aneh. Niki cerita teng kitab, tapi saya ndak bilang ini hadis kok ada di kitab. Ono wong Majusi, selelek wong Majusi ku gak roh pangeran. Ngrabi anake dhewe. Mergo dia anak ayu, ndek mikir. Wong anakku ayu dikeloni wong liya sing ngrumat aku. Dadi dirabi dhewe. Saking kurang ajare sinten.
bareng ape hubungan suami istri ana wong notok omahe nggawa mboten notok ing surah nggawa lampu uplik sentir nih. Tiap diparani wong Majusi melayu. Engko angger gang sedelok rono meneh sampai salah samarot 3 kali. Suwe-suwe diparani, bareng diparani ternyata cah rondo iku wong rondo iku duwe anak cilik-cilik. Ditakoki, "Kamu kenapa begitu?" Kula nak eling anak kula do nangis, kula meksa njaluk jenengan, mergo jenengan sing duwe. Tapi nak eling jenengan Majusi, kula muslimah, kula izin. Mosok wong muslimah njaluk wong napa? Majusi. Terus jare sing Majusi, ya wis ketemu ning kene tak jupukno gandum. Wong Arab ngene gandum. Dipikul gandum, dipikul dhewe ora ngongkon pembantu. Lho barokah ini langsung tobat saat itu juga. Ya ora sida ngumpuli anake tobat. Nah, cerita itu yang mendapat cerita itu di kitab-kitab hizib biasanya. Walhasil ceritanya ada seorang wali mimpi ketemu Rasulullah. Rasulullah itu titip salam sama orang itu. Bareng ditakoki ning kampung kono iku ora ana wong jenenge iku kecuali wong Majusi sing berdua rabi anake. Akhirnya sing cah iku mau pikir, wah ngimpiku salah. Mosok Rasulullah salah alamat kirim apa? Salam. Walhasil dia mosok ngimpi Nabi kok salah. Bolan balik. Mboten enten namuni yo. Oh ten nggih sing tamu tiyang niku sing namine niku. Walhasil diparani wonten napa wong akhire si wali mau cerita kula nu ngipi ketemu Nabi kan titip salam teng jenengan ape ra tak sampekno jenengan kelakuane ngono ya terus Majusi langsung muni asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul waget wali kok kenapa demikian kejadian malam itu tidak ada yang tahu kecuali saya kok Nabi murah berarti Nabi tenan Nabi kok Nabi murah berarti Nabi itu Nabi tenan. Lah itu sirinya Quran. Kenapa melepas amanu wa amilus sholihat? Itu beda kalau kamu ngaji ulama, mesti syaratnya banyak kan? Wong ape nikah wae disyaratno aja niati nafsu, tapi niati ngekeh-ngekehno umate Kanjeng. Nah, bedal sing nikah dhewe kepen kelon. Ku iso diwarai ngono barang lha opo? Artinya asal ulama nak ngendikan mesti kakean apa? Syarat nak mangan niati nguatno ibadah rabi jari ngekeh-ngekehno sunahe napa ruwete ra karuan ngono sik diancam nak ora sesuai syarat ora ditampa ya modelnya tapi itu ya baik ya itu tadi untuk pelatihan baik tapi kalau cerita ini cerita sarasan kalau tradisinya Quran kenapa ulama tetap mengagumi Quran dari ulama itu dawuhe dibatasi ruang dan waktu. Enggak sing penting kowe mesti gawe ijazah ulama-ulama dhisik. Misale rapal Quran kabeh apal ayat kursi iku semua Quran iku ditulis ning Lauh Mahfuz kecuali ayat kursi dhewe Nabi khusus ayat kursi iku aku jupuk min kanzil arsy. Dadi gamane Nabi ngendikan semua ayat-ayat Quran iku ning dokumen umum nggih ngono teng Lauh Mahfuz tapi aku jupuk ayat kursi min kanzil arsy kok gudange napa arsy. Ada ayat-ayat yang lebih spesial. Kalau sampean tanya, Gus, bukankah semua itu dawai Allah? Ya betul, semua dawai Allah. Tapi tetap ada dawai Allah yang hubungannya dengan makhluk. Itu di kelasnya kelas fadhil, keutamaan yang biasa. Ada ayat-ayatnya Allah yang tentang dirinya sendiri, itu yang tidak tertandingi. Ya kayak ayat kursi. Ayat kursi itu kan ayat di situ Allah menerangkan dirinya sendiri. Misalnya Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum itu kan Allah menerangkan tentang dirinya sendiri tentu spesial. Gitu ayat-ayat sing meskipun ya tetap spesial jenenge dawuh Allah tetap spesial. Tapi ada ayat-ayat yang tentang kita. Misalnya ayat fankihu ma tobalakum minan nisa masna. Ayat-ayat seperti ini kan enggak mungkin setingkat ini kan ayat tentang kamu. Wis ngerti nak kelakuanem seneng wayo dikai hak wayo. Nah, tentu beda, tentu semuanya spesial karena sama-sama kalamu. Tapi tentu beda dokumen ayat kursi tentu enggak sama dengan dokumen ayat faqihum atau balakum. Maka Nabi ngendikan ayat kursi ini bahkan saya ngambilnya min kanzil arsy. Jadi spesial sehingga terus kita dilatih guru-guru kita ngapal ayat
kursi. Kan yo ora lucu, misalnya wiridan ning tahlilan fangki khoma atau balakum minan terus lucu to. Tahlilan kok ngono iku piye ngono. Aneh-aneh. Gua yo mikir tuh, senengane mbantah. Mosok ayat Quran kok beda-beda. Goblok kandhanane angel bocah ngono. Dadi kene ku sing wis ngaji mulai bayi yo. Jadi ono ayat fawadil, maksudnya ayat-ayat sing umumnya terkait kita. Ayat-ayat sing spesial karena nerangkan Allah, tentu beda. Terus kedua tentu ayat-ayat sing rano Kanjeng Nabi, misalnya laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun. Terus baru ayat-ayat tentang kita. Ayat tentang kowe ya wakulu wasrobu, kon mangan ngono. Nah misalnya terus tahlil terus wakulu wasrobu. Ya lucu deh. Bocah kok kandhanane angel. Pusing ambek kowe. Ngaji tahunan gak ono perkembangan. Habis gue rame-rame dunya wah. Gue rame-rame apa? Pernah ada kumpulan orang untuk ngaji. Oh, setan setruk tenang. Paham itu. Mulai setannya tangin, tenang ya Rafa. Waduh. Serepot ya. Ya, jadi kayak kudu ngerti ya. Jadi kabeh ayat Quran spesial, tapi tradisi ini ulama kan ada perdebatan apakah ada ayat fadilah dan mafdulah. Sebagian ulama mengatakan jangan bilang demikian karena fal kullu kitabullah wal kullu kalamullah. Tapi kowe nak ngingkari iku ya keliru, wong dohire Kanjeng Nabi ku ya ada ayat yang dipuji sundul langit kaya ayat kursi itu. Saya punya ayat yang bahkan dokumen itu tak ambil dari Kanzil Arsy katanya. Dan tidak ada nabi yang dikasih itu kecuali saya. Itu nabi begitu bangga senang. Nabi maca ayat kursi. Sehingga tradisinya ulama semua anak cucunya, semua umatnya dilatih ayat kursi. Dan itu memang spesial coba. Saya kalau baca ayat kursi, saya kalau mau tidur itu mesti baca ayat kursi. Mesti ora pendak tahlilan ana sing order mboten kaya niku apa-apa. Mosok eling pangeran nek pendak apa. Ngono aneh-aneh. Oh tahlil kok dikritik ya keliru sing kritik. Wong maca ayat kursi kok mbok kritik. Tapi ora dikritik ya perlu dikritik. Wong maca eling pangerane kok butuh berkat le dul nah eling ya eling ngono cara kula padha dene. Sing kritik mek sing dikritik. Kowe tahu tahlilan? Nate Gus nek ana undangan mboten mboten. Lah ya eling pangeran nek ngenteni apa? Undangan. Mana ben ono sing tetap ngritik, ben seimbang dunia iku ben seimbang. Apa? Balance kono sing ngritik. Kula bolak-balik ketemu wong sing ngritik tahlil nggih sowan kula. Saya tuh heran. Kenapa orang NU itu suka tahlilan? Terus ada berkat. Itu dalilnya mah. Sing ngono iku ya ora ono dalil, sing hasud nyoal ya ora ono dalil. Cara Kanjeng Nabi pirsa, tukang nyoal iku ono dalile to ora? Ya tidak ada ya, harus menengah. Sebenarnya ketemu pangeran, sebenarnya ketemu pangeran cocokan di sing bener. Nah yang jelas nak sing tukang tahlil ditakoki pangeran. Kita eling aku nanti Gusti nak wonten undangan. Reklarat bocah kok eling piye, eling pangerane kok beda apa? Nah, misalnya kayak kudangan, orang kudangan blas ditakoki pangeran, tudang tonggo kok ora teko. Mergo wedi bid'ah misalnya. Tapi nekani tonggo ya perintah Kanjeng. Ya sudah, nggak cocokan ya, usah debat saiki nggak apa, cocokan ya. Tapi nak cocokan be aku ora ketemu, wong sing nyoal ning ijene mahsar aku wis ning swarga. Ketemu lah, aku ketemu ning swarga ya nak cocokan. Jadi kowe kudu mikir ya, jadi ayat kursi itu dipilih ulama perkarane napa? Ayat iku njen spesial tenan. Kula niku mboten saged ilem nek gak maca ayat kursi, nggih maca teng lisan, nggih maca teng ati setiap saat. Begitu mangsa kok pancen luar biasa. Allahu ta'ala iku Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Al hayyu zat sing urip. Mergo sing gampang bedano Allah mbek Nabi Isa, ambek berhala, ambek semuanya yang disembah selain Allah adalah kehidupan. Kita gampangane tau ngidolakno Isa kaya apa, tapi akhirnya kecewa nak dianggap pangeran. Mergo nyatane cara mereka pun Isa mati di salib. Utawa cara Islam Isa itu diangkat. Di itu objek. Apapun hebatnya Isa diangkat, diposisikan di langit di. Kerennya apa? Jenenge di itu objek. Berarti yang keren adalah subjeknya yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus kita ini sebagai orang itu punya ketakutan. Nak pangeran mati ku piye? Nak kowe mati kan gak punya akibat apa-apa. Srengenge tetap baik-baik saja. Sistem falak
galaksi baik-baik saja, sistem alam baik-baik saja, wong sing mati kowe. Bayangno nek sing mati pangeran. Maka ketakutan seorang mukmin adalah apa? Punya Tuhan yang mati. Kemudian itu diobati bahwa Tuhan kamu itu Tuhan sing aman, al-hayyu sing selalu hidup. Kemudian disifati lagi al-qayyum. Apa artinya hidup kalau bergantung orang lain, bergantung makhluk lain? Itu gak keren, karena bergantung itu gak keren. Al-qayyum, yang Allah itu zat yang berdiri sendiri. Oh, itu kan terus sumpah. Lu kan mau ayat kursi sumpah. Bejani Gusti kula maca ayat kursi. Kowe ora maca iku kasihate mbahmu. Bocah kok. Oh, bocah ora bakat wali. Teke wis elek. Wah, be dimaterekno. Kasihate opo nek maca ayat kursi? Kasihate mbahmu ngono. Jimat ya seneng. Kulo ora seneng. Maksudnya ku, tapi mbok gedhingi teman-teman yo ora oleh menjadi rezeki kadol jimat ke piye. Sing iso ngatur rezekine wong sapa wis keben muga disepuro pangeran. Ratus pura ora apa-apa kelakuan kok ngono iku piye. Wis terserah pangeran ae. Dadi Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kemudian setelah hidup itu bisa saja gak peduli kita karena pas ngantuk atau pas tidur. Terus disifati la ta'khuduhu sinatu walana. Dan zat yang hidup itu tidak pernah ngantuk, tidak pernah tidur. Akhirnya kita ini nyaman punya Tuhan yang spesial yaitu hidup dan berdiri sendiri, tidak ngantuk, tidak tidur. Terus budi lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Dan miliknya Allah semua yang ada di langit dan bumi. Keren. Kita ini butuh air, butuh apa saja dan itu milik Allah. Coba kalau milik manusia, nggak nak loro neng rumah sakit tuh, oksigen larang ingun. Padahal kue nak loro, oksigen di mana-mana gak tahu bah. Jadi kita seneng. Alam raya milik Allah kita seneng, karena alam ini milik zat yang nggak butuh alam raya, sehingga kita yang pakai. Allah bikin air, Allah tidak butuh minum. Allah bikin padi nggak butuh makan. Dia bikin semuanya untuk kita. Padahal itu kita tidak ikut pun. Punya akhirnya seneng mbek pangeran. Cek apike jenengan Gusti gawe ra melok nganggo. Sing nganggo kita-kita ini. Coba aku ora roh gawe rokok gunane apa ora roh. Ya gunane pekerjaan Gus, menyerap tenaga. Ya wis saurip-uripmu. Sementing kowe roh gunane rokok. Paham nggih? Roh gunane rokok roh carane mandorot kanggo kowe. Dadi padha roe lah sementing. Kira apa-apa tadi. Kalau senang berguyon kiai-kiai ini, hanya orang wong pinter guyon kayak kiai. Yes, kalau ini kan ini acara resepsi teng Kudus, teng keluarga sarang keluarga ini Lukman, saya ngisi Habib Umar Mutahar, semua nang, jadi guyonan yang kiai-kiai orang, kiai-kiai kafe, termasuk Habib Umar. Ada orang kiai rokok. Ini cerita anekdot. Ada kiai rokok. Wah, ngarepe dokter. Pak Yai, kalau rokok terus nanti kalau mati gimana? Gampang, saya bawa korek. Sing kiai dia maksudnya aku nak mau rokok terus mari mati. Kiai ini yang ngerti maksudnya dokter ngono. Tenang dok, sama si bawa korek. Maksudnya nak rokok mati gak ada Jumat. Jadi gak sambung apa? Nak guyonane Habib Umar, saya sering membaca bahayanya rokok. Saya baca itu. Setelah baca, saya berhenti membaca. Wangan pikirannya setelah membaca bahaya rokok berhenti rokok. Saya sering baca buku atau apa tentang bahayanya rokok. Setelah saya tahu berhenti membaca. Wong spesial, seneng kalau niku bisa nikmati ya seneng putune Rasulullah, ya seneng guyon. Jadi seneng itu gak kudu mewah, apa? Lah kowe seneng ngenteni di Alphard malah kesel to. Wah, jadi kula nu di grup kathah lah, kiai-kiai sing seneng guyon, sing sering. Mereka kula kuwatir saya umat ini punya kenikmatan lewat jalur maksiat. Mulane kula nu seneng ana kiai seneng guyon, bukan seneng papanya. Umat ini punya kesenangan yang tidak maksiat, itu saja. Ya tentu ada kiai-kiai yang milihnya ada guyon supaya orang enggak uraan, ya bagus. Wah sementing ikhlas. Wis syaratnya kabeh ku sementing ikhlas, sudah ikhlas. Ya ora kudu spesial ikhlasmu, ya ikhlas biasa lah. Kelas-kelas teril lah sementing napa? Saya sering baca bahayanya orang rokok.
Setelah saya tahu bahayanya, maka saya berhenti baca. Wongku kaget kabeh. Mergo pikirane wong wis berhenti. Kok ternyata. Mulai saya sering baca bahayanya orang miskin. Setelah tahu bahayanya, berhenti merasakan kemiskinan. Jadi saya tahu bahayanya neraka. Setelah tahu bahayanya neraka, maka saya berhenti. Ya, jadi terus disebutno lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Terus kita nyaman. Kayak apa kalau alam raya ini milik Cina, milik Singkek, milik non muslim atau milik wong Islam sekalipun. Mesti apa-apa tuku. Repot. Tapi berhubung alam raya ini milik Allah, kita nyaman. Mergo wa izzat sing super lomo, super dermawan, super semuanya. Akhirnya nyaman. Gamane iso turu. Dan kalau orang gerung maca ayat kursi ora iso turu, kayak turu. Dan dia maca lesane gak ati kula maca. Lahu ma fis samawati wa ma. Terus manggal ladzi yashfa'u indahu ila bi'izni. Ketika Allah itu segalanya, tentu yang punya otoritas syafaat, punya otoritas apa saja nunggu izinnya Allah Subhanahu wa taala. Ayat yang spesial ini. Kemudian kiai-kiai punya cara supaya umat itu hafal. Dibikinlah metode tahlil maca bareng-bareng. Tapi kemudian ya sudah itu nasibnya terus kurang baik, nasibnya kurang baik. Ada yang bid'ahkan, ada yang setengah-setengah afirno. Sing maca ya padha dene ra paham mbek ngantuk bantuk berkat mulai sudah akhirnya terus. Dan sampean bela di sing bener wis tak kok provokator.